sandalmu. Wis ben tuku neh mampu kok. Nyapa ye? Hilang kok Ya wis ora pengen balik oh ya. Ya pengen jane. Lha aku ora ero. Ya kok dudono ya. Aku tak kasih ya. Iya. Ya, iki kurang sithik nok ditimbali kabeh ya. Ya. Oke yo. Mbak Putri karo Mbak Rinfi. Rene. Iki mau sinden-sinden dong gawe sendal jinjit lho. Wis nggawa sendal jinjit effort to. Lah kok ora sida. Ya sok ben aku tukono pisan sing dhuwur lho. Tenan? Ya, Ora mau gawe. Tak gawe. Anu sing jinjite ngarep ae ya. Ya, jelungup no kancane geblak no. Ngene. Ya. Mungkin ada request lagu dari Bapak Ibu tamu undangan. Wanteng-anteng ya wong kene no ya. Nah, wong kene anteng-anteng. Aku sampai bingung. Wong Kediri iki dikeki tontonan bengi iki ngantuk. Biasane nggih nyuwun sewu. Sing mirsani. Ngantek munggah panggung basane. Wek. Ya marah ya nunduk dadak. Jadi memang ini spesial, dispesialkan untuk keluarga. Ditutup saya. Ya, tajake. Ya, Mas. Sembarang lagunya apa? Manut. Apa ya? Barang. Mau requestnya apa mau? Enak ayang-ayang, enak apa nih? Mau? Ayang-ayang ya. Ya. Lah ayang-ayang ditegun capapat kan wis pas. Mas Bambang gak usah nyanyi. Gak usah, suara aku bliru. Yuk, ayang-ayang. Kami dalam rencana, Mas. Oh, kawin dalam rencana? Oh, kawin dalam rencana. Oh, catarong iso ya wis. Ayang-ayang. Ayang-ayang nih. Lo jom bingung nih sing MC. Ya. Owe. Ya. Ada Niken Salibri, Rinfi, Afi, Putri Nope, Mayangkara, Pelangi Audio and Logic. Rasane ati kananda sengiting dia hanya aku kowe labuh katresnan oleh keren wis bagus aja lu ojo sele katresnan pancene tresno kuwi aku pacoba. Iki yen to aku sliramu